Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-bashirul mubashiri lil ummati bima qala Allahul azim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ing ngarsanipun para alim, para sepuh, sesepuh tuwin aji sepuh sedaya ingkang kawula bekteni, dumateng para bapak, para ibu sederek sedaya ingkang kawula hormati, utaminipun para tamu undangan sedaya ingkang kawula utamakaken. Kepareng matur sesarengan nyaosaken puji syukur ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing kesempatan dalu punika kita sedaya saged mahargyani menapa ingkang dados hajat saha niatipun sederek Erdianto dalasan Ibu Nurjana ingkang netepi tedak siten utawi medun lemah ingkang putra ingkang asma Muhammad Wafda Atarraska. Mugi-mugi kanthi tradisi ingkang dipun leksanakaken dalu punika pikantuk berkah ridhanipun Gusti Allah. Bilih ingkang putra sampun nedahaken wekdalipun mandhap wonten ing siti artosipun siap dados penduduk bumi ingkang tentunipun kathah perkawis-perkawis ingkang badhe dipun ayahi ke depanipun. Mila saking punika minangka tulodo injik dalu punika ingkang putra badhe dipun ngandhapaken wonten ing siti utawi ing lemah ingkang saksampunipun niku badhe ngedak jadah pitung werna utawi pitung jadah ingkang nedahaken sepindah warni putih. Mugi kang putra nggadahi keikhlasan saha ketulusan ingkang saestu-estu saged mahanani gesangipun wonten ing alam bebrayan. Ingkang salajengipun warni abrit artosipun berani. Mugi-mugi ingkang putra mangkenipun nggadahi keberanian dan ketegasan untuk menentukan sikap dan keputusan utaminipun menegakkan kebenaran lan ingkang salajengipun mugi-mugi ngangge singkatipun wekdal menapa ingkang dados hajat saha niatipun tiyang sepuh kekalih Mas Erdianto dalasan Ibu Nurjana anggenipun netepi tradisi tedak siten mudhun lemah punika. Mugi dipun ijabah ngarsanipun Gusti Allah. Saksampunipun nglampahi medak jadah ingkang kaping 7 kasebat mila putra kaunggahaken wonten ing anda gangsal ambalan ingkang mugi-mugi kang putra mboten kaweradan mangkenipun anggenipun nindakaken syariat Islam ingkang gangsal kasebat. Ingkang salajengipun kang putra mangke dipun lebetaken wonten ing keranjang utawi kurungan nuladani mbok bilih gesang punika perlu keker, perlu pager, perlu batas. Mugi-mugi ingkang putra mangkenipun nggadahi batas-batas gesang mboten ndrodro, mboten sak wenang-wenang, mboten sak karepe dhewe ananging nggadahi batasan-batasan ingkang saklebetipun mangke wontenipun tulodo buku arta dolanan lan sanes-sanesipun. Mugi ingkang dipun pilih kang putra dados cita-cita kedepanipun pinaringan ijabah ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang kawula tamekaken kangge nyingkat wontenipun acara wonten ing dalu punika, mila monggo kita milai kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kang putra dipun andhapaken wonten ing lemah, ngedak lemah dipun wisuwi
sak sampun dipun wisui dipun edakaken malih wonten jadah ingkang nomor setunggal, ingkang nomor kalih, nomor 3, nomor gangsal, nomor 6 saha nomor 7. Ingkang salajengipun Kang Putra diunggahake wonten ing tapak ondok ingkang gangsal kaping urutan sepindah ngantos urutan kaping gangsal, lajeng mandhap malih, lajeng munggah malih, lajeng mandhap malih, munggah malih, medun malih, nuladani mbok bilih tiang gesang wonten alam bebrayan punika mesti ngalami kahanan munggah lan medunipun urip, kahanan munggah lan medunipun keadaan, mugi pinaringan sabar. Salajengipun Kang Putra dipun lebetaken wonten ing kurungan utawi wonten ing kranji ingkang maksud lan tujuanipun ingkang Putra ten riku gadhahi pilihan wonten ing alam donya. Napa cita-cita ingkang dipun pilih, napa kerjaan ingkang dipun kersakaken, ingkang angen-angenipun tiang sepuh, mugi kasembadan lewat Kang Putra. Sak sampunipun punika ugi nedahaken bilih gesang wonten ing alam bebrayan punika wonten pengekeripun utawi pembatasipun ing sahingga boten gladrah lan sakarepe dhewe nyadari bilih gesang punika kedah dipun keker lan dipun batesi. Nang kowe milih apa iku? Milih pulpen, ndak kok ora milih duit. Lek biasane liyane kowe lho milih duit nang, kok malah pulpen. Ternyata pulpen sing dipilih. Muga-muga nuladani saklajengipun ingkang Putra seneng anggenipun ngudi ngelmu, seneng anggenipun pados ngelmu ing akhiripun mugi dadi bocah ingkang wicaksana, dadi bocah ingkang pinter. Muga-muga amin Allahumma amin. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inna nas'aluka alfa quwwatin wa alfa barakatin wa alfa nikmatin wa alfa rahmatin wa alfa dawain wa alfa razakin wa alfa maghfiratin wa alfa ilmin nafi'in wa alfa alfi hajatin wa alfa alfi salamatin fid dini wa dunya wal akhirah biyadikal khairi innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyata fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil rizqi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afaital hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang salajengipun prosesi acara mudhun lemah dipun lajengaken nyebar dhuwit. Tek nyebar duit boten krana nuladani boros, ning nuladani muga-muga dadi bocah sing ahli sedekah, bocah-bocah sing murah hati, bocah dadi sing ahli sosial. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Makaten kathah kekirangan kelepatan mugi pinerangan pangapunten hasil maksud lan tujuanipun billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad